mati dening aku. Tak coba Raden Danoko. Raden Janoko, aku ora bakal merjaya kelawan wong kang wis ora duwe kekuatan. Kowe tak luari Raden Janoko, aja melu-melu perkara iki cah bagus. Mundur. Edan isin banget kula wong. Janoko didengarane Werkudara piye? Waduh plok ndase. Arep nuruti anak kula li arep bangun. Ngopo Ndara? Aduh, aku gak tahu. Lali kula. Bangun desa. Ning ora duwe prabeya, mula kula pengen bantu. Ning gandeng kula niku ya wong saking ora duwe kekuatan apa-apa. Terus anak kula Bagong sumpah. Sumpahe Bagong apa? Nek ora kelakon bangun trimo. Dientrengake patine. Ngoten niku. Lho, Bagong sumpah ngono nggih. Bathara Guru tedhak teng Karang Kadempel. Ngluputke Bagong ning kulo niku jare ngerti legetane ati Bathara Guru niku kali kula wis sengit suwe. Mula pendak-pendak ana lakon mesti Bathara Guru ngewangi durga jangka pati kula ora nggih to? Iya. Mula bareng Bagong aja diboyong teng kayangan mergo sumpahe Bagong jare ngoyake Bali Martiyo Kundomanik. Kula ngijoli anak kula Bagong munggah teng kayangan. Lah kok tenan? Tekan kayangan kula disugoto tembung sing apik, sing manis-manis. Kula diwenehi pelemperta nggo jiwa jambu diponirmala. Barang kula pangan jebul wis diburehi wisa racun. Semrepet kula ora weruh napa-napa, ngerti-ngerti ditulungi Ndara Janaka enten pinggiring kawah mergo kula diblithuk karo Bathara Guru. Sik to, nek aku tak omongi menengo wae. Aku bendaramu Semar. Bendara ning menengo sik. Iya. Ngoten iku lara-larae. Mula kayangan dijeki Ndara Janaka sing niki mergo Bathara Guru pakartine elek. Taunana Windanana nek mboten nyuwun ngapura karo Ndara kula Janaka sing niki, ora arep kula balekke teng ngarepe Bathara Guru. Kakang Semar kula sampun midhanget ngendikanipun Kakang Ismaya. Nek wis krungu areng apa? Nek wis krungu areng apa? Ora trimo. Mboten Kakang, mboten. Kula sampun nglenggono ing kalepatan. Kowe kena ngaku luput ning kowe kudu njaluk ngapura karo ndaraku Raden Janaka. Nek ora, ndaraku mesti bakal ngamuk. Nggih to, Den? Bener. Kaya mengkono Kakang Semar. Arjuna Janaka. Janaka Permadi. Permadi Janaka Arjuna ulun nyuwun pangapura. Sepiro kluputan ulun diagung pangaksama bukulun Bathara Guru. Radetika. Kabeh wis tinemu padha-padha. Iya Arjuna, nyuwun ngapura nek aku ora basa karo sampeyan. Iya Janaka ora dadi ngopo. Wondene aku njaluk marang pukulan Bathara Guru saiki gentiya sumpah prasapa.
ulun kudu sumpah kepiye gandeng sing mbok jongko pati nengkeng awal mulane kawiwitan sing bakal mbok pateni kuwi Bagong mongko Bagong kagak luput mula pokang dadi penjangkaning Bagong Bathara Guru ngendika kabeh ora gate saka kayangan menengo wae Semir wadon kelakon penjangkaku iya Arjuna yen ketemu karo Bagong kandakno yen Bagong pengin bangun desa ulun jangkung yen Bagong pengin bangun desa kabeh wragat ing metu aja saka Bagong nanging saka ulun sineksen jagat saisine sineksen kiblat papat segoro gunung isine ngruna wengi apa kang ulun ucapake sayekti ora bakal lincat Gagang Semar Gagang ngono Gagang Petro gawakne pengilon Aduh Wah. Wah male. Wah bajiger iki. Ora apa-apa ning rak Bathara Guru wis eling. Nggih. Jebul sing dadi Janaka Bagong. Nggih. Mula kok aku dikon sumpah. Lah sampean mau baca sumpah to? Iya. Niki manjere. Lho. DP dulu mungkin akhirnya tumbas semen kali gesek iya Bagong mengku bakal ndak paringi nggih matur sembah nuwun Kang Mangkono podo balio marang jagat ulun jaluk pangapura Kakang Semar ulun nyuwun pangapunten Petro aku jaluk ngapura Bagong ulun tetep bakal netepi apa kang dadi janji ulun Bagong nggih ngestah ya mas ya mulai ya ndak serah dicemlungke kawaca ndak ya Lah nek Bathara Guru niku diemutke Sang Hyang Bathara Wenang menika kajen. Lah Bathara Guru dielingke Bagong maka Bagong driajak-driajak nyuk-nyukan teng kayangan dadi Janaka. Mula panjenengan niku aja sok tumindak elek mengko ndak kewirangan. Kula mboten rumaos kewirangan, Kakang. Kok ngono kok ora kewirangan ya dilehke nang ngarepe Kresna nang ngarepe Werkudara. Ning dina karo Bagong nek cara kula ya isin wirang bebarang. Namung sedaya dados panodi itu merapipun ingkang rayipun manik moyo Kakang ingin mekaten dados pamecut angin kula tansah naliti menuping badhe kula tindakaken sae monggo Kakang sami ngupakara kayiwangen wangsul dhateng asal mulanipun tentrem ayem niring sambikara nggih ngestahaken dawuh di Matur. Gagang Semar. Kula. Isin tenan aku. Ingatasi ana wong ngembari karo aku kok aku kalah. Gede omong. Cilaka ya Pak iki, Pak. Makan buah si Malakama. Ah, ora Malakama, Malakama apa. Ha, ge wis.
Matur Ndara. Iya. Niki kula ajeng bangun desa. Iya. Ndara ada nyumbang pinten? Aku malah sumbangane sing dijaluk. Mengko bakal nak paringi Bagong. Alhamdulillah, ora luka malah kebak. Iya. Terus ajeng matur. Iya. Ning aja nesu nggih. Ora. Saman mau perang kali Janaka kalah. Janaka sing ning kayangan. Upama klakon tak pecah sirahe. Oh, nggih ampun. Piye kok kowe takon? Menggenake kok mboten apa-apa. Jujur. Iya. Hah, setan to karo bapakne kok nutuk sak penake dhewe. Anu Ndara. Nyuwun maaf punten. Ngopo Bagong kowe kok guyu? Nek kowe guyu aku seneng atiku. Nyenengane njajan ngene kula, lanjut aja. Piye kurang cetha. Waduh cilaka iki tenan mesti pres iki yakin. Nuwun sewu sing dados Janaka teng kayangan wau kula. Ning sebabe wonten kok Ndara. Sebabe wonten. Apa to sebabe kok kula dadi Janaka niku wonten. Dados Ndara ampun duka riyen kalih kula. Jalarane wonten apa to kok nganti kula dadi Janaka teng kayangan niku amargi nganten nggih Ndara sejatosipun Ndara Ndara niku sae sanget kok piyane niku nganten nggih Ndara wajane abot tenan tangane iki mer wangi mer lah ditutukke ning dasmu wah amargi kula ngewangi semar. Semar ngopo? Semar dipejahi karo sapa? Oleh PLN. Anu napa? Oleh Bathara Guru. Terus kula nguripke Semar. Terus kula dadi Janaka sing dadekke Janaka sapa? Sing dadekke Janaka Siwataga. Ndadek ngene cukup karo iki. Lah kula ora ndek kanca. Sing ewangi kula nggih Patoga. Nek ra sedaya manggih Padang. Wedi balen iki tanganku aja digojeki sak penake dhewe. Nek tok gojeki aku ora iso ngopo-ngopo. Sing kiwa ora digojeki ya wong antel kiwa Ndara iki jurus kiwa tengen maine. Ambake padake. Ungedan bebeda bendara. Nyuwun pangapunten. Ya ora dadi ngopo. Alhamdulillah. Selamat. Gong, goleki Ndara Werkudara. Kowe ngapa itu tumbak cucukan nih? Ora ngerti mau takokke kok Bagong endi terus kula goleki aku ngono. Wah, bandem dasmu lho, Ndara. Mbok ora golek sengsaraku. Aku wis entuk sumbangan saka kayangan barang ora lak gawe sengsara ndak tuman. Ah, sama ul. Ora ono. Koyok dadi ngleleng mau. Arep tak tendang sikilku tok uncalke aku ke rumah Pimpindu. Wah. Jengenges. Dadi Janaka nglelengi raja jamak. Mbok sampun Kakang Mas wong mboten menapa-menapa. Ora izin. Ora wirang. Kalah karo Janaka sing kedadian saka Bagong. Bagong sampun nyuwun pangapunten. Ora dikapokke. Bola-bali men njaluk pangapura. Anggepe penahe dhewe. Nguku arepe dhewe Werkudara klumah ping pindho. Mencolot.
salto e main coprae. Waduh. Padake nyepeleke ora. Janoko ngunten maring adang. Lha iki sing kawogan kok ora ana. Sinten? Bagong. Salah meneh. Ora sing arep nyalake kowe iki sapa? Wong aku ora ngopo-ngopo. Lah nek aku perang kowe tak salahke wong aku ora perang kok. Ngono kuwi lho wong jiwa besar iki ngono kuwi. Ora kaya kae sing gedhe dhuwur kae. Nesu kok barang dikalake kok wong ora entuk kalawu Kudara iki entuk kalawu piye? Brewek. Cuwek ndasmu. Wah. Gong kowe. Mbok wis ngopo to? Sampun, sampun, sampun paripurna. Pikiran kula wis entek tekan riki niki. Iki gelem ora gelem nggih pun rampung tekan riki niki, Ndara.